Sinayang belum mangruk wining sopro kumiter mijel saking asto mintonaken dhewek ramanira Yai Prabu, Yai Kresna, kula wonten jawuh Koko Prabu. Usana trontong-trontong sulang kepadan. Yen sak mengko negara Ndrawati wis tentrem saka retu. Dahulu wujud Prabu Setigrat sing teka ning Ndrawati sajak wis diundurke karo Senjaki. Wis Yai. Awit berkah pamuji Padukuhan Koko Prabu Mandura tatendene rayi saged watuntas unduraken ratu mriku wau. Wah, bagus. Sebab sabanjuripun Kakang Mandura mung manut marang apa kang dadi kersane Siadi. Semono uga aku Kakang, aku mung manut marang apa kang dadi kersane Kakang Prabu Ndrawati. Koko Prabu inggih sembadra ya. Koko Prabu, menapa mboten langkung prayogi menawi nggih mangsa nglak wanci tumuju ing astana Gadamadya. Awit menapa? Tartemtu ingkang nami kanugrahan menika menawi sangsaya dangu dipunantu-antu malah sangsaya kathah pacobanipun. Prayogi monggo medal punika di monggo kula dherekaken tumuju ing astana Gadamadya. Ya. Yen mangkono pun Kakang mung ngari manut apa kang dadi kersane Kyai Prabu Kresna. Banjur kanan Raja Negara Ndrawati iki. Kakang Dawa kula dawuh singkun. Setyaki mboten dawuh. Karo ndanana jaganing kanan Raja Negara Ndrawati. Gandeng Negara Ndrawati iki mengko bakal dadi papan dununging kanugrahan yen topon Kakang sakadang wis kelakon. Ngayuh wujuding wahyu purba sejati. Tak kira akeh wong-wong ingkang kepengin ngrebut kanugrahan iki Senjaki. Mekaten Koko Prabu. Iya. Mekaten kula sendika ngestaken dawuh. Iya semanten ugi kula sendika ngestaken dawuh sinuwun. Koko Prabu. Piye? Sembadra. Apa Kakang Prabu? Digege mangsane delak wancine monggo kula dherekaken muju wonten ing astana Gadamadya. Ayo Kresna tak dherake. Udawa Senjaki sing tenanane jaga. Wis tak dawuh sinuwun. Ditek Magara.
kewan renang ngrambahi tangan Rudra Ratri aming duwi nerbayaning ati saha welinging budi kawistara mayuta-yuta karateka jinajaran sang Hyang Candra cahyane nebya mantara temah atri katinon kadirina panentong liya kartika pinangka pangiloning tiyang abesan ceteng kono tuhu neka warna solah bawaning para kampuling Wanjayatri wonten ing alam Manindra wonten ingkang nedya manembah datang kantun kang andon asmara kaliyan ingkang garwa menapa dene ingkang sanes garwanipun
Paladin pangke lan cisakra tiganing dalu kapiyarsa aramening sata puru sesaulan sono pating jregok mertandhakaken tumedhak ing Dewa Widjawanta ya panjenengan mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya ya ing Kayiwangan Jembreng Saloka ya Kayiwangan ing Pakujamur kataliwarna Kayiwangan indah papan jenenge para Jawata nenggih ingkang sampun kepareng munggah ing madyaning Jampar Sela Kandha Parubinangun nenggih Sang Hyang Jagat Wirunata ya Sang Hyang Nilakanta ya Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru tunalin para Jawata mengraken piringahipun Jawata ing Kayiwangan Sidik mangudal-udal nenggih Sang Resi kalika putra ya Sang Hyang Bathara Maradun ari kalenggan wonten ing Bali Margutundha benek lawan madatang sangya para Jawata tribasa kathah napa para nglarapaken Prataniwa Sukma sekawan ya Sukma Catur nenggih cahyaning larat arep sakaning larat wimbaning larat saha jiwananing larat kang sanes jawi namung Sukmaning Sang Prabu Rama Wijaya Sang Dewi Sinta Sang Raden Lesmana menapa dene Lesmana Sadu parambilih mangke Sanggang Marikaya Arsani bali dhateng wiswanipun Sukma Catur kinadangu anampi kangge Jalapura Sanggya Jawata Mirim kembang popon kembang popon sari mulai kembang pratekan
tumambak kang sarawi ler kembang sekarang susah ler kembang karang susah Mas masih jam sering gawon langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra kalren sang larudaya mak mak Bu balang kali cedhe sapa sing gawe nangkap basak kami yang ari betane lho ya punapi adik kula nimbali dateng pisanipun ingkang raden sidhek angdal-udal dinten sak mangke kemarin kula sowan mangarsa wonten ing Kayuwangan Suralaya adik kula inggih Kakang Narada inggih kawono Kakang sak mangke ingkang rayipun Manik Maya sampun keparengan nimbali dhateng pramutanipun Sukma Catur inggih mriku pun cahyaning arat reksakaning arat yewananing arat saha wimbaning arat inggih keparenganipun kados pundi Kakang sampun pestining kodrat bilih Sukma Catur utawi kanugrahan sekawan ingkang awasta wahyu Paraba sejati menika badhe tumedhak wonten ing jagat Kakang. Nggih. Keparenipun. Lamun samangke Sukma Catur menika pun dawuh mandhap wonten ing Madyapada ngupadi. Badan wadhak ingkang sakmangke keduga kiyat nampi kanugrahan wahyu Paraba sejati. Mbok sinten mengke nampi cahyaning rat duka sinten mangke kang nampi wimbaning rat, duka sinten mangke kang nampi reksakaning rat, miwah jiwananing rat, kula mboten mangertos lho Di Guru. Nggih. Kula suwun Kakang Narada ampun kumujeng. Mboten. Menawa mboten lagak-lagian kula kok. Nggih Kakang, nggih. Mangga aku aturi dawuh. Ora mengko sithik. Rama Wijaya Dewi Sinta Lesmana apa dene Lesmana Sadu jeneng kita dina sakmengko bakal ulun dawuhi kinen medun ing Arcapada ingkang Boyanala wigati jeneng kita kudu ngupadi panitisan sarta upadinen titah ingkang cetha wis resik lair lan batine kuat atine nggone bakal nampa kanugrahan saka para Jawata awujud jeneng kita catur ingkang manjing ing angganing titah ingkang uga cacah uga papat mula kang sapa kuwi wis wancine manjalma jeneng kita catur manjalma wujud kanugrahan kang aran wahyu Paraba sejati Sukma Catur iki bener pancen manggono Rama Wijaya Dewi Sinta apa dene Lesmana lan Lesmana Sadu wis pinesti kodrat kita. Yen to sakmengko ya dina iki Sukma kita Catur iki bakal manjalma wujuding yaiku wahyu Paraba sejati. Inggih. Kakang Narada inggih. Mbok bilih Kakang Narada saged paring dawuh bab lampanipun Sukma Catur menika. Mekaten adi dulu. Nggih. Ha iki. Gawit nalika semanten menika sinaosa ingkang dados nalendra menika pun Prabu Rama nanging kasutakanipun Prabu Rama menika kawon menawi dipun taker kaliyan pun Raden Lesmana. Mekaten Kakang. Nggih. Menika ingkang dados jalaran menapa? Inggih menika ingkang dados jalaran kenging menapa kok sak mangke
ingkang raksakaning rat utawi Wahyu Patih menika Prabu Rama senasta Lesmana awit nggih menika pau sing kula aturaken kasutakanipun Lesmana menika langkung ageng tinimbang Prabu Rama. Setya buktinipun dhateng Kadang Werda menika satemaraden Lesmana alampah wadat mboten sesinggolan kan wanita pundi kemawon menika awit setya buktinipun kan kadangipun Nalindra ing Pancawati nggih pun Prabu Rama Wijaya. Wantene sak mangke. Nalindra ing Pancawati menika inggih pun Prabu Rama Wijaya menika namung anyali wahyuning patih nggih sing sampun kula aturaken nggih menika reksakaning rat menika Adiguru. Inggih Kakang. Nggih mangga pun dawuhi Kang Mangun Sukma Catur. Gandeng jeneng sira kabeh yen jeneng kita kabeh wis padha wanu. Wis ulun dawuhi anyali wujude kanugrahan ngerti ya. Kejaba sira kuwi bakal manjing angganing titah ing awujud kanugrahan. Yen aran Wahyu Purba sejati ku mau. Jeneng kita bakal nduweni kewajiban sarta tanggung jawab ingkang luwih gedhe anggon kita urip ning alam padang. Yaiku mangrora satru murka sarana jeneng kita manjing ning anggane titah ingkang wis pinesti lan ingkang wis mapan ana ing astana Gadamadana sakmengko. Mula kang saka iku nggih Sukma Catur ora sajeneng kita nyuwun pirsa kelawan panjenengan dulur wondene jeneng kita ulun dapuk minangka kanugrahan iki mau sayekti Rama lan Lesmana apa dinertian Mara Sinta lan Lesmana sadu apa ingkang jeneng kita lakoni ning jagat duk nalika semana sayekti dina iki durung paripurna. Mula jeneng kita bakal tumimbal linairake momong angganing titah ingkang kewajibane mboya ana liya kaya jeneng kita nalika semana mangrorah satru murka ambras pangara murka ingkang gumelaring jagat. Ya titah ingkang wis piniji mengko bakal padha mapan ana ing astana Gadamadana para ulun dawuh lan jeneng kita tumuju ana ing Marcapada ya ing astana Gadamadana. Jeneng kita ingkang bakal ngupadilan mangerteni marang kasuwargan kita. Aja nganti kleru ya. Sinta Rama Lesmana apa dene Lesmana sadu. Sira pratapaning andita ngaloraren duren mangita pengok harangok kali kata siung kelor hangat Rai mekaten bukulun gandeng sambung cetha yang terwaca dawuh paduka iwang pikulun manikmaya ingkang abdi pun Rama Wijaya makili Sukma Catur tartentu sak mangke saged pramila lilang ana sak mangke kula sak kadang nyuwun pamit parsa tumuju nring Madyapada inggih wonten ing astana Gadamadana ngupadi kasuwargan kula sak kadang iya ulun barang puja puji sati rahayu kalis liring sambikala kalis liring bidur laku jeneng kita cahyang nikmat
Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe nang basa kobyang kali petone. Wes lho ya. Nuwun sewu lho, Ji. Sukma catur menika inggih kenangan Wahyu Purba sejati menika senajan to sampun manjalma wujuding Wahyu. Nanging wonten jagat menika utaminipun nalika badhe mandhap wonten ing Madyapada. Menika tartemtu kathah sukma-sukma sanes ingkang sami nyadeng kanugrahan menika. Nek atus dipun rebut kalian titah ingkang kleru menika kados pundi mengke kawontenanipun Kakang Naraja kula ketimbalan estunipun menawi sampun pinesti kodrat sinten kemawon mboten keduga saged angrebat wujuding Wahyu Purba sejati menawi sanes titah ingkang sampun pinilik saking ngarsaning kang karya jagat. Mekaten inggih. Namung nika pangandika paduka. Inggih. Lah menika ngentosi Mbah Singku kondur palengganipun menika. Arep kula menika nggih kulur wekdal. Inggih, Pak. Nggih. Narasanipun sakmenika atus pundi? Kanthi ngangentosi inggih menika pun penyarian ingkang ngasta gender wonten ing bangsa bangsal pengawit nabuh bangsa Lokananta menika. Kados pundi menika? Lah inggih kula kaliyan paduka sawetawis ambagan wonten mriki. Ngaten nggih. Oh nggih. Kali nenggal nggih? Inggih.